jatuh. Bus. Apa? Itel tuh. Apa? Itel tuh. Apa bisa dikasih? Itel. Bisa Lauru. Terima kasih semua yang terhadir. Tentunya matur suwun semuanya tanpa terkecuali. Ada Mbak Widodo Koje.
Lah penak-penak kok entek. Lha iki bocah iki ketoke kok kaya udu suarane widodon mau to. Aku omahku kono lho. Buri kono lele. Iki lho itilku gak. Kok ngusuk-usuk kono muni sikil. Ya itil tuh itu lho jadul. Bus. Apa? Itil tuh. Apa? Itil tuh. Apa pisan Kas? Itil. Bocah Kalau aku tau Adik sing mau usuk-usuk kene iki yo. Iki lho, tutulno iki tutulno. Iki dari Itil tuh itil lho atel iki. Ndak enak ditutulno no. itine dadan. Itu juga antek nang. Lah kok yo melok edan pisan. Ceto, kowe men tekomu ya apa bar cingkrak-cingkrak kok iso moro mlebu nang ngene widodo sirmu piye? Aku mau ndelok kok ngarep kono. Son kontol. Iki jane kesusupan kok ya bocah umurmu piro to? Le apa ndok kowe iki? Ndok. Umurmu piro? 5 tahun. Ki omahmu nek endi papanmu pase ki endi? Kono lho kuburan kono lho. Kuburane adoh kono ki? Aku dolan kok anak apik nang kene kelap-kelip. Polamu ki Kelap-kelip. kelap-kelip ki mosok karo ngene-ngene ngono to ndok? Apik mergone biar pet. Enggak, tak tekoni jenengmu sapa? Jenengku Ati. Hah? Ati. Ati wedok. Oh, Ati ngono. Aku dipateni bapakku. Loh, kaya sembrono bapakmu sapa jenenge? Jenenge nganu kula, kami tua lur kono. Kami tular kono ngendi lambemu sing penak lek muni? Kami tua jarene sing iso MC lho. Lambemu mit. Aku mbiyen ditokne karo kami tua ora oleh. Terus metu dhewe. Metu ra nek ndase. Akhirnya aku metu goleki bapakku iki. Lah mboke sapa? Ati jenenge, mboke jenenge sapa yo ke? Kok lali to mboke? Engko jenenge sapa? Aku arep njaluk sangu ngene bapakku kok. Bapakmu sapa? Dadi kami tua ngono lho ning dongomu iki. Jenenge Arif apa sapa ngono to? Lambemu. Kuwi omahe Kene ngendi? apa ora kuwi kira-kira? Meler kono mlebu. Pan bapakmu dompete kaya ora mau gawa to le, mau le jan iki kebangetan. Anu silene sapa ngono lho leren nenek ngono. Mas Ji, siapno Mas Ji. Iki lek ra duwe rumah mau sak lembar rumah samu ya gelem ngalih. Aku ndak ngalih aku lebih kuku ilat. Hah? Lebih kuku ilat aku. Aduh, sesuk ayo tak terne nang omahmu kidul kono ya. Mah, aku tak ape bawe saiki kok. Kok bawe? Iya bawe, aku ki pe bawe ning omahku kono, tapi aku njaluk sangu sih. Aku enggak dicangono, aku ya ora bawe. Mas Ji, iki ndang golekno sik. Dompetku keri iki lho deloken. Lho, kowe sapa to jenengmu apa yo jenengmu Arif kok? Aku ki goleki Arif ngono lho. Kok kowe nyeluk Ji ki sapa? Kok mbiyen kowe urun karo Ji? Wonge adoh hari pura rene iki mengke dinas. Oh, ren ngono utang ono sik terus engko ben ngono. Lah ya tak utangne kae lho juragane ning mburi kae lho. Gek ndang suwi-suwi aku selak bawe. Lah mugatalmu wis mari ya. Ulung iki ganti ning tanganku iki. Gek mau empekku cebok ngono. Empekmu iso ceblok endi? Aduh ndoket ngono empekku ebok. Masalah. Lampe lek delehne turun dindi yang ngono ku lho. Mulane rada sisek nduk lek nyantolne. Mau gawe ngono. Iku ya cakep banget ya. Apa? Tanganmu gatel kena apa? Kena eli. Atuh mawi mangan, alawe hotok eli. Terus eline ngancep ini ngono, ngancep ini lindi to. Line ancep lono. Eline ngancep ini kene eline. Di Cimau sida ngawe apa to? Di sapa? Aku ketak bawe ngono lho, Peh. Selak cumu aku nang kene. Kok iki titipane kami tua teko ngene Ji ya wis aja nagih lho ya. Gak, aku golek bapakku soalnya jenenge Arif dadi kami tua ngono. Ora enek bocahe ning Brongkos kono lho saiki tukang noto truk ning Brongkos kono lho. Ya alhamdulillah lek ngono berarti bapakku saiki pinter golek duit sesuk aku lek rene neh njaluk sangu. Saiki sangune mau utangne Ji ndi kene sangune. Utangne Ji lah Ji ki mengke sing ngelungi. Sing ngelungi kapek. Oh berarti engko sauran gene sapa-sapa kono lah. Kok nang kono parane lek pendelehke. Lek ning kene engko awaran mbek iki tukaran. Mergo iki lanang. Apa lah kok kaya kemeru lek kowe lanang barang kaya. Iki gambare kan lanang to. Lah lek ning kene tukaran aku tane duwe anak no. Lek tukaran
Cara ning kene piye terusan? Dadina. Heeh. Aku nganu gek Piye? gendeng ya. Ya, ngalia lo ya aja bolak-balik aku ra. Versine jaranan aku njaluk lewong. Versine jaranan jaluk lewong. Sing ngendang sapa kuwi? Iki apa to kok ketes ning kene iki? Oh, pangan luwih enak kuwi. Klekmu kuwi kok. Gurih iki, gurih. Apa meneh sing ning kene iki gurih mok kok karo banyu anget pluk. Karo gedang apa banyu anget? Banyu anget. Ya. Aku tak balik sik ya. Kuliah wis aja bolak-balik rumah samu kok jauh. Atur suwun ya. Heeh, engko mampir nang kami tua tak omongane wonge takon buka dalane ya. Emoh aku, emoh. Sapa kuwi? Kok emoh iki terus jalukane apa? Wis enggak njaluk, aku njaluk lewong ae. Apa? Dum lho. Wes kae dang wae ana bedang mulai. Ayo ti nyanyi ti.